Suma'lam anna asla zuhdi ini nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Suma'lam anna asla zuhdi al-istinab 'anil maharim kabiriha wa shaghiriha. Wa ada'u jami'il faraidi yasiriha wa asiriha. Suma'lam mongko nuli ngerti sira anna asla zuhdi sak temene pokoke zuhud dasare zuhud. Dasar pokoknya zuhud iku al-istinabu ngeduwi anil maharimi sang pira-pira barang sing diharamna Allah. Kabiriha ya gedene maharim wa shaghiriha lan cilike maharim. Li anaman krana sak temene wong lawaro kang ora ana watak waro iku maujud. Waroi watak ngeduwi haram lahu kediman. Iku la yasihu iku ora dadi sah. Iku la yasihu ora dadi sah lahu kediman apa zuhud. Terus niku layasiku niku mboten yasiku. Wa ada ujami'il faraidi lan sing darani zuhud iku nekani sekabehane fardu. Yasiriha yasid. Ya sing faraid sing gampang, yasira ya gampange faraid. Wa asiriha lan angele faraid. Ya fardu sing angel ya dilakoni, sing gampang ya dilakoni. Li anaman kron sak temne wong la taubat kang ora ana tobat iku maujud lahu kediman. Iku la tasihu. Iku ora dadi sah lahu kediman apa inabatu balik ning pangeran. Fatobatu mongko te tobat wa ya tobat iku alqiyamu jumeneng bi haqqi bi kulli huquqi rabbi kelawan sakabehane hak-hake pangeran. Lawal inabatu te kang aran inabah wa ya inabah ukhrajul qalbi ngetokno ati min zulumati syubhati saking dolime utawa kepetengane pira-pira syubhat. Nomor 3 watarkud dunya lan sing dare zuhud ninggal dunya. Ninggal donya ala ahliya dikekno utawa dimbarno ning wong sing ahli donya. Qali liha yusiki donya wa katsiriha lan akeh donya. Li anaman kono sak temene wong lakona ata kang ora ana kono aku mujud tahu kediman ila siku rasa lahu kediman apa tawakkul apa tawakal. Wa man desapane wong la tawakkul ora ana tawakal mujud lahu kediman nasiku rasa lahu kediman apa atas dimunyerahno urusan ning pangeran. Dadi ora tawakal tapi muni taslim. Jadi ngaten gini, intine kalau terang dong ya. Jadi semua redaksi sinten Quran, gini ku dia di mana nih ulama. Jadi kalau baleni malih ya, redaksi sinten gini Quran, itu di mana nih ulama. Boten sakit redaksi teng Quran itu di mana nih ngagi luhut, itu di mana nih ngagi apa ulama. Disebut apa balwa ayatum bayinatun fi suduril ladina apa utul ilm. Misalnya Allah muji munib. Allah iku zat sing seneng sing abdin mau sifate munibin sing balik ning pangeran. Jenenge balik ning pangeran iku atine wis tumancep ning pangeran, gelem balik ning pangeran. Manane balik ning pangeran iku ana sing ditinggal. Wong balik iku mesti ana sing ditinggal. Bulan balik sing darani balik iku ana sing ditinggal. Sing ditinggal iku gemerlape dunya, gemerlape ruwete dunya. Enak-enake dunya ditinggal mergo balik ning ojo kok muni balik nang pangeran iki cek diutang wong. Mulane jare kitab iki ora sah tobat, wong iku iso munib nak sause tobat. Ora iso darani munib kok urung tobat. Misale kowe diutang wong 2 juta. Ora gelem nyaur tak dalu istighfar ben sepuro pangeran lho apa hubungane istighfar mek napa? Nyaur. Ora iso berbeda bojone wong istighfar. Sing gelo sing lanang kok pangeran ra melok di bojo kok jalu istighfar. Kudu jaluk sepuro sing lanang. Bar iki dijotosi lho. Mulane dhewe Kanjeng Nabi zina mbek bojone wong iku koyo 1000 zina mbek perawat. Tapi ya padha zinane. Perkarane hak adamine kental, kenapa? Mulane wong rong rabi iku nak zina mau dijilid ping 100. Tapi nak wis rabi, pomene mbek bojone wong iku zinane iku nak zina iku dirajam niku. Dihukum mati, cek ora langsung dipancung diantemi. Nah, itu intinya gambarannya karena nopo
sing terkait hak adami iku berat. Mane kula suwun pokoke hak adami niku nak iso iku dikurangi. Dikurangi sak kurang-kurang. Terutama menyangkut irdun harga diri. Iki kula baleni malih nak dhuwit niku dawuh Sufyan Ats-Tsauri cek iso disaur. Utawa misale kira iso nyaur ning akhirat ngamal apik cek kena nggo nyaur. Tapi nak irdun napa harga diri niku luwih berat. Iki kula baleni malih luwih napa? Luwih berat. Jadi kullu muslimin ala muslimin haramun damuhu wa amaluhu wa irdu. Irdu niku maknane napa? Harga diri. Karena makanya kayak teori modern orang nggak boleh membunuh karakter itu sama dengan pembunuhan karakter. Niku ngeri tenan mungkin. Misalnya ada calon bupati, cek gubernur, cek presiden. Oh, iku kowe diutang 2 miliar rambut sahur gak apa-apa asal kowe dadi tim sukses. Tapi nak fotone Purno mbok Irdaro tuntas tenan. Iya ta. Mau iku kejak sepuro ora iso membunuh karir selawase. Lawase. Lah nek kita kok Gus. Lah tapi ku tenan, Gus. Terus apa nak tenan iku terus ngedarno iku halal. Sing darani ngrasani iku bakas barang tenan, ora barang tenan jenenge malah gak ngrasani gawe. Sahabat dhisik yo bantah mek Kanjeng Nabi. Ana sahabat ngrasani kancane jare Kanjeng Nabi. Lah iku kowe ngrasani kancamu, tapi niku tenan. Lah iya sing diarani ngrasani iku tenan. Ora tenan kowe jenenge gawe. Gawe. Dadi Nabi ku yo unik. Oh itu memang tuntas tenan, napa? Oh tuntas tenan. Jadi orang itu membunuh karakter itu lewat irdu. Dia lewat napa? Irdu. Nah misalnya kaya ana wong wapian. Mbek tangga apik, mbek kiai, apik sapa wae apik. Nah, jane apik tenan ikhlas. Barang pas apik mbek rodo ayu. Barang iku persekot itu tuntas. Padahal niate sedekah tenan barang apa? Persekot iku ya tuntas tenan. Lho kan ya ora ngelek-elek modar iku apa? Persekot. Ngapiki mbek tangga iku sampeyan ngape nyalek itu tuntas tenan. Terus koyo agama itu tuntas, ora ono sedekah, ora ono ngamal, anane iku persekot, anane transaksional. Padahal pas iku wong ikhlas tenan sing ro atine wong sapa? Amane kula suwun pokoke atuk masalah kekeliruan kita itu mbek pangeran. Mulane niku kaidah fikih iku hakul adam haqqullah mabniun alal musamahah wa haqqun adami mabniun alal musyahah. Hake Allah dibangun ning gone murah. Nak hak adami dibangun ning gone larang. Nggih dibangun ning napa? Larang. Kok Bani Adam cek medhite ra karo. Mane dicontoni Imam Suyuti faman taba niku masalah maling niku wasariqatu faqatu aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala minallah wa wasi. Hakim terus famanta ba min ba'dhihi wa aslaha. Terus fa inna wa yatibu napa? Ale. Ana wong nyolong iku nak ning hukum Islam iku misale diketok tangane. Tapi nak dekne tobat iku Allah ya nyepuro. Sebagian ayat iku malah luwih seru meneh. Innama jazaa'ul ladzina yuharibuna wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ayyuqtalu aw yusallabu aw tuqata'a aydihim sawise terus illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihi. Iku kabeh terusane ayat itu ketahuilah bahwa Allah itu Ghafurur Rahim. Terus ngendikan Imam Suyuti dan semua ulama, nak ana maling kok tobat, iku ngerti yo nak Allah Ghafurur Rahim. Wabe ulama dhewe ngene. Oleh komentar ulama itu lucu. Allah mau ngumumno nak ndekne, nak zate Ghafurur Rahim. Artine hak Allah gugur. Tapi dhuwit kudu wajib mbok balekno mergo Allah ora ngendikan aku gawe kawulaku seduluran dicolong ya ora apa-apa ora ono ayat ngono. Dadi pangeran iku mau ngumumno zate nak aku iku Ghafurur Rahim. Mbok nek sing duwe ora pati ghafur. Dadi kowe delok bojone wong iku nak Allah Ghafur. Ndak wong nganggur. Kowe beda bojone wong lak Allah gampang wae. Nek sing bojone. Tapi kowe aja terus mabuk, nek ngono bayar bojo beda rodo ta prawan. Cangkemmu pucet. Agar bab maksiat kok pinter mabuk. Yo ora ngono. Cuma padha-padha milih, cara kon milih. Klasmene dosa iku. Tapi nek wong nakal gak seru. Seru-seru dan kandhani kok angel lem.
Jadi tak warai carane memahami Quran. Mulane kula tak baleni malih. Memahami iku anut ulama. Jadi ulama misalnya fa'lamu anna wa ghafurur rahim. I'lamu ngene-ngene terus nabi ibadi anni anal ghafurur rahim ana adabi wal adzabul alim. Iku Allah nyifati dzate piyambak. Lah sifate Allah ning dzate piyambak lu ra jaminan nak sing terkait hukume manusa seperti itu. Mau misalnya ono wong nyolong duwe wong 1 juta. Terus dene wis tobat sering istighfar ning masjid. Ya Allah Ghafurur Rahim. Piye-piye nyolong larangane pangeran, nek kowe nyolong berarti melanggar perintah pangeran. Lha iku cukup ke mara masjid itikaf. Tapi sentara kayak hak adami ya duwe 2 juta iku balik. Paham ya? Ojo kok terus, tapi hukum Allah kan tertinggi. Nek Allah nampa kudu menungso nampa bocah kok. Allah iku zat sing mbok maksiati ku ora krasa. Bojone wong mbok beda iku Allah ora madhara. Paham ya? Terus Allah bocah wis sepuro. Lah aku ora kok rugekno kok bocah wis sepuro. Salike diutang wong. Gak iso nyaur astagfirullah. Dong aku ora dhuwitku ora mbok kowe itu. Dadi pokoke nek hak adami iku berat. Mulane jogeman di urusan apa hak terutama harga diri, napa? Sing membunuh karakter. Wah iku bahaya. Mulane kowe iku nek kepengin di swarga, nek ana wong saleh iku tek iku peksa di hak adami mbek kowe. Tak jamin mlebu napa? Swarga. Misale mau ana wong saleh cal ahli jannah diutang kowe dongane ora iso nyaur kok tagene. Tapi golek sing saleh. Nek ora saleh kok goleki ketemu ning neraka padha wae. Aku pikiran Gusti sing utang kula, padhe kula tutut ya golek iku ono ning ngisor. Nek ora ketemu bareng. Golek sing saleh, napa? Iku masyhur hadis sahih ono wong saleh lala diutang wong. Gak iso nyaur. Wong iku kasih pangeran, mbok pangeran ditakdir kaya ngono. Singkat cerita bareng nang mahsyar nang akhirat dituntut. Ambek wong iku dituntut mbek dain wong sing utangi. Ya nek nang fikih bahasa Arab sing utangi dain. Sing diutangi madin. Bareng dituntut ya ora iso nyaur nang akhirat ora ono dhuwit. Tekan sing nuntut yo aneh, ngono kono ora ono dhuwit digo opo. Ngono kono wis ora ono ATM, ora ono dhuwit. Misale disaur kabeh digo apa ya aneh. Walhasil terus orang tadi yang menuntut tadi mbek pangeran ditudono swarga. Karena swarga dengan segala kemewahannya. Tapi pangeran profesional jelas. Apa ini ku kangge sinten Gusti? Kangge nabi sinten? Takokane kangge nabi sinten? Swarga ora kanggo nabi. Kanggo wong sing kelar bayar regane. Sinten sing kuat mewahane? Kowe kuat ya. Napa Gusti? Bebasno kawulaku iki sangka hak adawi. Nggih kula bebasno. Terus kon gandengan mlebu swarga bareng. Oh gak jos ta, no. Mare saiki golek dhuwit sing akeh karo saleh sampean saleh tau tangi. Ya. Lah nang saleh golek yo. Tau tangi. Ojo 1 juta iso nyaur nek goblok nek 1 juta. Takoki sampean saleh. Nggih saleh. Ojo sing 10 juta aja iso nyaur. Sing kira-kira gak iso. Piro nak? Nek cara grup ngaji kene piro? Nak rugen 20 wis iso nyaur. Tapi kan ra saleh. Padha wae. Padha wae golek-golekan. Golek-golek sing saleh sing mesti swarga. Ora roh Gus, yo jajal ae nek ngono. Apa jajali wae, engko nek menawa sing tepak. Jadi hak adami itu berat, kalau baleni malih hak adami itu. Luwih berat meneh nak hukume pangeran itu diwolak-walik. Mulane kula suwun sing seneng kula sing ngaji kula. Aja geman di dosa iku layam bi alsinatihim wa ta'nan fiddin. Aja geman. Wis dosa iku dosa Allah, penting aja molak-malik fakta. Kayak tadi. Ada seorang ulama alim. Dia karena punya tradisi sedekah, iku isuk sedekah dilalah iku sing disedekah iku maling. Kok baleni maling. Dadi gunjingan. Usut di ko ala sarikin, wong maling kok disedekah. Ya memang teng riwayat semua itu pakai mabdi majul. Usut di ko ala sarikin. Ya ada kiai yang baca tasaddaqo ala sarikin, berarti tasaddaqo hadal alim ala napa sarikin. Setelah jadi gunjingan gitu, karena dia ulama ya dia ulama orang para pangeran. Ini di hadis sahih, cerita ini di hadis sahih. Dia enteng saja ngendikan gini, alhamdulillah ala sarikin. Alhamdulillah sedekahku ditampa maling. Hari kedua karena dia punya habis sedekah ya tetap hari kedua sedekah saja. Sing dikei sapa? Lonte. Geger meneh.
tusuddiqu ala zaniyatin. Aduh lonte kok disodakoi. Yang geger meneh ya dia hari ketiga tetep ae sedekah. Kena wong sugih, ya geger meneh wong sugih kok disodakoi. Karena dia orang alim ini rungokno tenan iki. Ini fatwa nih, karena ini ada hadis sahih tak sebut fatwa karena mesti benarnya karena ini hadis sahih. Setelah jadi gunjingan, ini eling-eling sing khusyuk-khusyuk. Kowe ora perlu nglakoni, piye-piye kowe nak ngekeki rodo iku rawan persekot wae. Pokoke iki mau cerita. Tapi kan iso dielmoni, misalnya ngongkon bojomu tangon anakmu. Sebetulnya kabeh kena dielmoni. Saya kan punya ibu misalnya, ibu kula sepuh. Misalnya ana rondo ayu kowe kepen ngamal kan iso liwatno ibumu ta bojomu. Kowe wis nakal. Kok kena dhewe kowe wis golek nomo, maksudnya iso diakali blok-blok iki iso. Bocah kok warane angel. Yen aku pengen mesti sedekah lillah iku cek iso disyariati. Yo tolong ibumu tah anakmu utawa bojomu. Oh, ora wis rugen lek. Wis awale wis koyo semi apa? Semi apa kan? Persekot. Aja gelembe wong liya lho ngono. Iya ngono. Sedekah ono taklek barang. Wis. Dia ketika jadi gunjingan tenang saja. Terus beliau ngendikan gini, ini rungokno sing soleh-soleh tapi ora tau ngaji. Soleh tok tapi ora gelem mikir. Ini juga sering dikritik oleh Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali kan sing rusak agama iku loro. Siji wong alim sing ra iso nglakoni, nomor loro wong bodoh tapi soleh. Muga ora mbok nut iku soleh, mbok nut iku nak fatwa. Bodoh, mlane fasadun kabirun alimun mutahaddiku tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasib. Luwih gedhe meneh wis bodoh, khusyuk. Ora dina tu khusyuk, dina tu ora roh. Apa? Singkat cerita, terus sing wong alimmu akhirnya gak kuat juga memberi penjelasan. Itu oleh penjelasan lucu. Cung, aku kok salahno sedekah ning copet, sedekah ning maling. Lah seperti Mbah maling kok sedekah. Lah iya nganti nyopet itu perkarane golek duit. Lah yo tak kei dhuwit ben ora nyopet. Lah lonte lah yo nganti adol awake mergo golek dhuwit. Saiki tak kei dhuwit ora usah adol awake. Tapi wong saleh lho kan cara aja kowe jajal ora usah mbok jajal. Bahaya nek dijajal iki. Masuk akal. Uang nanti dicopet itu kata kuncinya kan golek dhuwit 20.000 ganti nyopet. Golek dhuwit 100.000. Terus saiki ono wong saleh, wong alim dikai. Mulane ulama-ulama itu ora majibno sedekah tepat sasaran. Sedekah tetep bener. Bukan wali yo bener, bukan maling yo bener, bukan lonte yo bener, asal ikhlas sing ngene. Karena tadi wong nganti nyopet golek apa? Saya jawab. Golek dhuwit. Saiki tak kei dhuwit ben ora nyopet. Wong wis duwe dhuwit. Nganti ngelonte golek apa? Dhuwit. Saiki mbok kei dhuwit ben ora ngelonte, ora kok ben mbek kowe lagi pare perkara kasus. Terus saiki nganti ana wong sugih ra gelem sedekah medhit mergo apa? Iman. Saiki dikai dhuwit ben gelem itibar. Ya bener ya, iku ngendikane Nabi kana habrun ahbari Bani Israil. Untuk semoga khibrun ya, tapi nak sanad-sanad ahli hadis macamnya khibrun, tapi semoga khibrun ya ansal. Nah, perko ahbar ya, ahbar itu jamu khabrin aslinya. Cuma bahasa Arab niku khibrun itu maknanya mangsi atau pena gitu. Orang yang dunianya menulis atau ulama, kadang wong Arab itu darahnya khibrun, terus dijamakno ahbar. Bahasa Arab pancen kadang kriminal, tapi kriminalnya itu apa? Tapi nak ulama rasing terangno dadi asobiyah, dadi wahdatil wujud. Iku malah bahasa Arab niku sing terangno kudu ulama. Bahasa Arab ku aneh. Misale ngeten, mesti kriminal nak sing nglakoni wong awam. Rabbun maknane apa? Enggak jawab ya. Pangeran, enggak jawab ya. Rabbun maknane apa? Terus wong sing nulis terus tentang hukumnya Allah, sing khusyuk jenenge apa? Rabbani. Bangsa pangeran kriminal lho. Mulane tak terangno bahasa Arab ben ra kafir kowe ya. Dadi Rabbun mana ndak? Pangeran. Wong sing walim tukang nulis hukume pangeran. Bahasa Arab apa? Rabbani. Sing bangsa pangeran. Lha wong kok barani bangsa pangeran ku kafir ta kafir? Kafir. Ilahun itu pangeran. Rabbun ya pangeran. Tapi wong tasawuf nak darani wong sing wis usul iku nguasai ilmu rububiyah gitu. Ilmu apa deh? Sebenarnya mulane aku rapati cocok wong tasawuf. Bahasa kok keliru kabeh. Tapi mbok kelirokno wis pancen wis dadi bahasa.
Ya serasa mbok klirokno ora iso kok nglirokno wis menengah. Lah untungnya wong ora paham ora protes, mulane wong ora paham ya penting. Wah alhamdulillah tenan kok doran apa. Malah aku ora tau ngritik Muhammadiyah. Aku nak ora cocok mbek Muhammadiyah tak sebutno wong. Aku mau ngritik Muhammadiyah. Mergo maknane Muhammadiyah iku bangsa Muhammad. Jadi nak buat terjemah aku gedeng mbek Muhammadiyah, aku gedeng mbek bangsa. Itu kasus mana aku. Tugale khilafah. Aku ya ora cocok BATI, tapi aku ora tau ngritik khilafah. Piye resmine khilafah ku bahasane Quran. Wong nak iman, nak apik la yastakhlifannahum fil ardi. Bakal tak angkat dadi khalifah. Atau duwe sistem apa? Nah, aku nak ra cocok aku menanya. Kadang wong protes. Wis ora tau ngritik. Sing ora rasane dadi ulama. Aku nak wonge ra cocok tak sebut wonge. Mergo bahasa Arab iku nak iya mau. Bahasa Arab iku duwe seni kan. Ya kula baleni malih. Jadi robbaniyun itu orang yang menekuni ilmu ketuhanan. Padahal sangka lafaz robbun maknane. Lain akhirnya kitab tasawuf kan dilil ubudiyah untuk mendapatkan status ilmu rububiyah. Kiai Jawa bahwa ora iso maknani wis saking bingunge, mbok kepen nyelametno umate terus rububiyah. Ya iku wong sing wis watak-watake niru watake pangeran. Akhire sing maknani bingung ra sedeng banget. Mergo golek aman nih, golek napa? Golek napa? Aman. Lo baleni malih ya. Orang-orang yang sudah ke makom yang seperti itu, maka dia sedekah itu enggak pilih-pilih, termasuk sedekahne maling yang ya masuk akal. Sedekahne wong saleh karuan nggih masuk akal, nek wong wali masuk akal. Kalau sedekahne maling ini butuh orang alim tertentu yang iso menjustifikasi dadi masuk akal mau nganti ana wong maling mergo golek duit, nganti ana dadi lonte mergo golek. Enak menawa tak kei iku dadi api. Lane Kanjeng Nabi dalam konteks ini nate dawuh, "Dong kowe sering sing sedekah sing apik. Nak pancen kena sing layak, ya berarti sedekahmu bener. Wong kowe ngekeki wong sing layak. Nak mbok sing mbok kei iku ora layak, bar mbok sedekahi jebule dienggo tombok, dienggo domino, dienggo narkoba, fa anta min ahli." Jadi isnaul ma'ruf kang nglakoni barang apik cek ning gone wong sing layak, cek sing ora. Nak sing layak berarti ke tepat sasaran, nak ora layak takun min ahli, kowe iku termasuk ahli napa? Ma'ruf. Ini penting kalau terangno gitu. Terus kalau suwun kowe jogeman gedeng kiai-kiai sing kadang mau nangani wong fasik-fasik. Iku ya ana ilmune, apalagi di NU itu banyak sekali. Ya masyhur lah dulu itu banyak sekali lah di NU itu banyak kiai tertentu yang justru keramatnya itu terkenal dakwai wong macam-macam. Kowe ya ora usah kaget, ya ana sanate, ya ana napa? Ilmu. Nah, terus ada kiai yang dakwai itu hanya orang-orang baik, itu ya ono sanate ya ono ilmu. Terus kula ngaji niki nate cerita kula ada kitab Khilyatul Auliya niku karangane Abu Nu'aim Al-Asfihani. Itu kitab masternya Ihya. Jadi kitab itu dikarang 400 Hijriah. Di antara Imam Ghazali menjadikan kitab master itu ada kitab Qutil Qulub, ada kitab Khilyatul Auliya. Terus kalau di fikih Imam Ghazali jadikan master itu kitabnya gurunya namanya itu Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madzhab. Ya kalau balen malih. Jadi tentu semua ulama itu kalau mau ngarang kitab itu kan ada master ya. Master itu kitab panutan. Tentu panutan ini musalsal ya. Karena ini pakem di dunia ulama. Misalnya Imam Ghazali di tasawuf beliau ngikuti Qutil Qulub. Kalau di fikih dia ngikuti kitab karangan gurunya Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madzhab itu karangannya Imam Haramain. Kalau di ilmu sanad, di ilmu hadis beliau ngikuti kitab Khilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya. Terus nanti Khilyatul Auliya ngikuti sebelumnya sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena nggak boleh kalau dalam tradisi ulama orang mustakil. Jadi kalau tradisi kampus di dunia ulama malah salah. Kalau di kampus kan orang nulis skripsi itu nggak boleh plagiat. Karena kalau plagiat itu niru orang. Kalau di ulama harus niru. Nah, gak niru jadi bid'ah. Jadi tradisinya beda. Justru harus niru. Kalau nggak niru malah bid'ah. Nggak, memang harus ikut. Lah terus, anu tak berarti gak pinter. Pancen agama ora butuh pinter-pinter. Kowe ra iso sujud terus sujud loro ae mlebu swarga meneh ping 4. Lho, ora iso kok ngono. Terus kreasi dhewe.
Imam Ghazali nak nyontokno ngene. Kowe nak nyontokno ulama iku contone nganggo obat. Nak sedina loro wae mari pomene tak ombe puluh langsung malah mati. Dadi ora iso di agama iku beda mek. Kalau tradisi kampus kan plagiat Mas. Kalau ulama malah wajib niru. Kan ya memang tiba-tiba itu niru orang-orang oleh mustakil malah napa repot. Nah, ini penting kalau terang. Di kitab Khilatul Auliya ini cerita ada satu dialog. Saya pernah cerita, muga sampeyan iki nabi yang sezaman itu enggak banyak. Yang sezaman itu diantaranya Yahya dengan Nabi Isa. Sinten Yahya dan Nabi Isa. Yahya bin Zakaria. Rumono ya. Ada lagi yang sezaman itu tapi tidak sering ketemu itu Lot dan Ibrahim. Sinten Lot dan Ibrahim. Makanya ketika Nabi Lot dikejar-kejar kaumnya, dia ke Ibrahim. Ibrahim ya pernah ada masalah dengan kaumnya, datang ke Nabi Lot. Makanya disebut waqala inni muhajirun ila rabbi. Ini rumono. Ketika malaikat datang ke Nabi Ibrahim ditanya, "Kowe bengi-bengi rene kok ana apa?" Malaikat yo lucu. Jawab, "Niku kula untuk tugas menghancurkan kaum Sodom." Jadi kaum napa? Jawab Nabi Ibrahim, "Qala inna fiha Luto." Napa? "Qala inna fiha Luto." Lho piye to malaikat? Ning kono iku ana kawulane Allah saleh jenenge sapa? Lho, jawab malaikat yo wis roh aja. Jek malaikat itu darani bodoh ya ora trimo. Ternyata jawab, "Qalu nahnu a'lamu biman fiha la nunajjiyannahu." Jadi, "Aku luwih roh timbang kowe." Gampang tak evakuasi sik kuwi. Lane dari sapa malaikat ora tersinggung. Tersinggung kan. Aku ora malaikat tersinggung maca Quran itu. Jebule gak trimo darani ra roh. Ya malaikat itu dolan Nabi Ibrahim, ya. Dolan takoki. Aku ora usah arwah dolan malaikat Israil iki. Ya takoki, jenengan ada acara apa kok kesini? Ya Ibrahim takok, acara nopo kok jenengan dolan rene? Jawabe, aku itu ditugasi pangeran ngerusak Malik kaum nopo Sodom. Nabi Ibrahim ngelingno malaikat ya apik. Yo pikir piye-piye ning kono iku inna fiha Lut. Ning kono iku ana kawulane Allah saleh jenenge Lut. Cek malaikat gak terima wong. Qalu nahnu a'lamu biman. Aku luwih roh. Gampang toh sedurunge tak rusak, tak evakuasi. Sik, lanunat jannahu wa ahla. Berarti yang sak zaman siapa? Yahya, Isa. Ya terus enten Ibrahim, Lut. Terus ada sezaman tapi tabek matbu niku Musa kalian sinten? Harun. Sezaman tapi Harun ini ndak nabi yang punya hak istihad karena dia jadinya nabi lewat proposal wau. Jadi Nabi Musa niku alsah ku pelat. Ya, karena beliau harus jadi nabi, kalau pelat kan repot. Jaluk jubir. Jaluk jubir. Ya ono nabi jaluk jubir. Mergo dekne napa? Pelat. Tapi Allah tetap sing diangkat nabi ku Musa, mulane sing tok wahyu Musa. Engko sing kon nerangno Harun. Dadi ono nabi jaluk napa? Jadi qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terus waj'al li waziran min ahli Haruna napa? Akhi. Sebagian riwayat wis jelas wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan. Jadi wa akhi Harun utai dulurku sing jenenge Harun afsahu minni lisanan. Fa arsilhu ma'yarid ay isaddiqu. Jadi pangeran niku apian tenan. Wong ngangkat nabi. Angkat nabi di luapuri ngono ya ora tersinggung. Gusti kok kula sing dadi nabi, kula niku pelak. Ngeten mawon nabine tetep kula, tapi kula gadah jubir. Ape pengen dituturti, ya jubir-jubir lah. Dadi yo ora nabi. Nek disebut apa wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan. Dulurku Harun afsahu minni napa? Lisan. Di Nabi Harun cara saiki kok mubalek lho, sing roh ilmune detail ulama, sing midatokno iku mubalek. Tapi kok jadi tok ndi klir-klirune iku mubalek kok terus ndi. Nabi Yahya dan Isa ini pernah dialog. Ini pentingnya kalau eling penting. Saya tidak akan bosan mengingatkan ini. Nabi Isa, Nabi Yahya itu dialog begini. Ini sama-sama masih muda. Kan ini termasuk nabi-nabi yang dikasih wahyu mulai apa? Kecil. Ya. Wa atainaul hukma napa? Sobia. Ya, nabi dua ini sama-sama nabi yang dapat wahyu mulai apa? Kecil. Kan ya Yahya khudil kitab bi quwwah wa atainaul hukma napa? Sobia. Dia tak kasih hukum ketika masih apa? Kecil. Nabi Isa sekaruan ma'ruf ya. Malah mulai lahir wis ngomong. Jadi
Ma'ruf. Nabi Isa itu Nabi Yahya selalu tanya, ayo nyari kampung yang masyarakatnya itu baik-baik. Jadi Nabi Isa tanya, apa? Ya saya senang kumpul orang baik. Jadi Nabi Sinten Yahya. Nabi Isa selalu tanya, lalu kalau daerah yang orangnya buruk-buruk di mana? Lalu mau apa kamu? Terus jawab Nabi Isa masyhur. Saya ini tabib. Innaman nabiyyu bimanzilatit tabib. Nabi itu ibarat dokter. Udawil mardo. Di mana-mana dokter itu nyari daerah yang berpenyakit. Kalau kamu dokter yang punya penemuan obat tertentu, nyari endemik penyakit apa golek daerah yang sehat? Tentu golek daerah sing jadi basis atau endemik napa penyakit. Ya soal kue rawani itu di ketularan itu mungkin nabi. Itu aja terus anut jajal. Tak jajal. Ya ini dua dini sarang jajal. Nak kepleset biji saya ora usah jajal bocah. Kono nabi dijamin pengenan, tapi dijamin sapa? Seneng kamu anut barang sing ora kena dinul. Cuma ana ilmune, setidaknya kita tahu ngene iku ya ana ilmu. Jadi nabi itu bimansiati topik, ngobati sing. Nah sekarang kalau ekstrim tentu sampai berdomisili di situ. Kalau udah ekstrim ya sekedar berteman, berkawan. Lain cara kula nggih biasa mawon. Ulama riyen do biasa kancanan wong ra cocok wong fasik ya do biasa. Nak menawa, iki pokoke dalile nak. Itu Said Romdon Al-Budi itu yang ini kan orangnya sudah wafat. Itu akrab sekali sama Hafidz Asad. Padahal Hafidz Asad itu Syiah. Dia kalau Jumatan ya makmum, dia di masjid jamek. Habis itu dia i'adah zuhur. Sampai dikritik oleh ulama-ulama yang garisnya keras. Saya Ali Asobuni sudah cocok belas jenenge biasa Romdon Al-Budi karena dianggap terlalu toleransi biasanya. Zaman itu Hafidz Asad. Zaman itu sebelum Basar apa? Ali Asobuni karena keras, Hafidz Asad keras, Basar Asad keras. Beliau sampai keluar dari Syria dilindungi di Arab Saudi. Ali Asobuni sing aran napa Sofwatut Tafasir kata lah. Kalau saya Romdon Al-Budi itu enggak. Dan saya dengar sendiri berkali-kali dawe Bamun, nah aku kon milih ya milih madzhab Said Romdon Al-Budi. Piye-piye ngempet iku apik, mujamalah iku apik. Walhasil singkat cerita itu ya begitu. Berkali-kali dia ada sholat Jumat karena harus makmum orang yang beda yang itu kan tasyayuk juga di Syria itu. Ya sampai Syiah atau tasyayuk lah pokoknya yang mirip-mirip seperti itu. Walhasil uniknya pangeran yang jadi kuasa. Pernah ditanya Mbah Mun pas Yai kunjungan ke sana ditanya mujamalah itu atau mudaroh lah terserah sampean bahasa Rasul mbak apali opo. Suka cek mujamalah cek mudaroh cek opo lah sing pantes-pantes cek mudahana cek opo. Ditanya jawabnya gini. Aku tak rewangi kancanan penguasa nopo Syria iku nggo nglindungi madzhab ahli sunnah nopo. Nak tak api iku ono sungkan. Jadi ahli sunnah rapati diberangus teman-teman. Terus kata Yai itu bahagada al ulama. Semua ulama dulu itu kompromi. Karena kalau nggak kompromi, taruh saja begini misalnya. Ini yang saya tahu. Misalnya dalam konteks Indonesia saja. Andai kan para ulama aswaja itu tidak dekat penguasa, terus penguasa milih madzhab tertentu dan sudah kong kali kong dengan madzhab tertentu. Lalu menamakan madzhab kita itu subversif. Mau apa coba? Coba kalau Indonesia misalnya ya tahu-tahu penguasanya itu bermadzhab Wahhabi misalnya. Itu makom wali enggak ditulis makom keramat. Sentral kemusyrikan. Yakin? Loh iya enggak coba aku kira-kira. Berhubung kiai ini menambah Pak Bupati moga ziarah nak ben dadi bupati malih. Wes keliru ralas yang penting batine wali deh. Oh, urusan gua bupati. Wes ngono lah, penting makom lah ditulis sentral. Lah ya umpama. Mane. Mari kita juga gedeng politik teman-teman. Namanya barokah ulama sing politik ku ya ana gunane. Saiki ora usah jajal. Monggo iki manem sepiro. Senam kok jajal. Mangan ora dijajal ya warak lah jajal bolak-balik susu ya warak. Ya tak balik malih. Jadi andekan penguasa itu rata-rata kan nggak ngerti ya bedanya nyun sewu bedanya aswaja dan nggak aswaja kan raro bedanya.
Wong angger cobaan ngene sudah dianggap ulama, angger di mata akeh ngaji ya dianggap. Jika di Indonesia itu sering ada ulama GR mergo ditekani pangap. GR wah ini seneng ulama. Suatu saat si pangap tadi dolan ning gone firqah yang enggak dicocoki ulama tadi. Lho, padha wae iku ya ditekani. Mergo si ora mergo ya padha wae angger di mata akeh disebut ulama. Ayo repot. Nah singkat cerita, mazhab seperti itu nyata ya. Napa? Kasus seperti itu nyata. Kalau andaikan kiai-kiai aswaji itu tidak dekat pejabat, tahu-tahu wali yang kita agung-agungkan itu dianggap sentral kemusyrikan dan mereka kuasa karena memegang ulil amri. Kan tinggal nulis, ini sentral kemusyrikan. Lama-lama pertama ditulisi ning gone papan tulis tok sudah dihancurkan. Habis. Nah, ahli sunnah di Syria itu nasibnya sudah minoritas. Satu-satunya pertimbangan Hafidz Asad tidak menghancurkan Aswaja di sana itu karena sungkan. Saya terus makmum dia Nasr. Pokoknya orang bodoh itu kan. Oh itu disalahkan semua ulama sak Syria. Gak tegas ya. Jadi saya terus ngomong serat tegas-tegas lah penting Islam. Ada wong kadang ibu ora tegas barang perko golek napa? Golek. Mulane wong ngaji aja men tegas tok ora tau ngaji. Bocah ora tau ngaji kecangkeman. Wong ku ngaji. Akhirnya saya terang Al-Buti saking suwe Nabi Anggen niku nganti Hafidz Asad wasiat ning Basar Hasan. Aku nak mati. Tak angen-angen wong saleh tenan niku saya terang Al-Buti. Aku nak mati. Kon ngimami saya terang Al-Buti. Wis Basar malah rawani mbek Aswaja perkara nek mikir bapak kowe wasiate. Jadi sabar iku nak suwi yo manfaat. Sudah gitu beliau kabudutnya keren pas ngajar tafsir di bom beliau kabudut. Jadi ini cerita ya. Tentu kita juga tidak terus menyalahkan Syekh Ali Asy'abuni. Dia juga orang alim yang punya istihad model seperti itu. Mungkin ra anut ae kok. Dia anut rondo Abu Tiyo oleh Ali Asy'abuni oleh. Sing ora oleh iku bodho. Mergo nak anut wong iku wong alim kabeh. Nak bodho ora cukup ilmune gua anut. Nah ini ma'ruf ya, di madzhab ulama itu ma'ruf. Sehingga Imam Ghazali tahu PNS. Imam Ghazali itu dulu pekerja kerajaan PNS. Salim Imam Ghazali itu nanti PNS. Tapi orang coba yang celana-celana nganggo seragam gitu. Jadi dulu itu ada madrasah Nizamiyah milik Nizamul Mulki. Imam Ghazali dengan tanda kutip dipaksa jadi rektor. Jadi dia digaji oleh apa? Negara. Kayak rektor Al-Azhar sekarang itu kan PNS karena dia digaji oleh negara. Tapi tetap ulama, harus nganggo seragam kan terus esok-esok upacara sembrono pajak-pajak noah. Tapi tetap PNS dia kan dia digaji oleh negara. Nah, terus kemudian begini, ini penting kalau terang. Karena ini tradisi ulama. Sampai kalau ngaji saya harus mau mendengar tradisi ulama. Tradisi ulama itu beda-beda tradisi orang garis keras. Ono perhitungannya. Dan saya mohon sekali yang pernah ngaji saya atau yang ngaji saya nyari manhaj ini di kitab Minhajul Abidin. Imam Ghazali itu pernah cerita tentang fawaidul uslah, pentingnya uslah. Terus juga cerita afatul uslah, LE uslah. Terus di tengah-tengah dua ekstrim kanan, ekstrim kiri tadi Imam Ghazali cerita begini. Ada ulama top yang dia ngaji tafsir, dia ngaji hadis. Dia mendakwahkan orang ila madzhabi ahli sunnah wal jamaah. Tapi akhirnya agak kuat juga. Gak kuat kan? Maksudnya wong nak nuruti nafsu gak kuat. Mergo mesti kan santri nak khusyuk mesti ra roh hak guru. Ora tahu salam templek, ora tahu hormat. Angger sing salam templek ora seneng ngaji, mok seneng ita itu derekno kiai. Ora yo repot ngel-ngel opo. Jajal ke kiai ning daerah-daerah sing seneng kiai. Bersing serang salam templek seneng ita itu ngatur kiai ini. Ampun ngoten ya ini kedangeten jenengan kudu teko acara nek mboten teko wah kiai jadi wajib-wajib lho. Salam templek sak juta wae ngatur-ngatur. Angger sing khusyuk. Cara kowe piye nggih derek tapi ora metu ngono ora gelo piye. Lane Mbah Mun nate wonten santrine sowan cerita. Yai masjid niku ngeten. Kowe dadi kiai pirang tahun jeng lebih 10 tahun. Kowe ora usah takok. Engko nak 20 tahun sowan aku nek. Bareng sowan meneh cerita. Nggih ya. Angger sing itikaf teng masjid terus jak urunan masjid mboten semangat ra tau urun. Ana sing ra tau nang masjid tapi urun terus. Lah ya ora rasane to kowe. Kadang fasik lomo saleh.
Lah simpulane yo ora usah simpulno wong iku kersane pangeran. Wis ngono donya iku yo. Jajal saiki misale wong ora tau itikaf, dekne urun nang masjid semua ngrasa ora tau itikaf urun namno keramike itikaf. Sing ning masjid terus ora tau jarang urun dekne. Malah kadang gremeng masjid bocor kok do meneng ae. Gremeng. Wiridan ora subhanallah malah masjid bocor kok iki. Iku wiridan model apa meneh. Artinya memang ning donya kudu siap kecewa ya semua. Gede murid bodoh mangkel mergo bodoh. Kok anggere walim kok nyaingi kowe ngel-ngel wong. Tapi ora usah rasakno. Jajal mimpin wong kok kader partai lho. Kader partai iku nak goblok iku nurut, pimpinan seneng, nak pinter mengancam. Ngel urip. Lah soal kula tenange mulah mergo ora tak rasakno. Wis sinau kitab ikhlas. Rodonya wis tenang ya. Jadi kayak benro. Walhasil akhirnya istihad ini itu dilakukan oleh Imam Ghazali. Terus beliau bikin solusi gini, ini kisah nyata. Ada Ma'mun bin Ahmad atau siapa gitu, orang alim yang singkat cerita itu dia akhirnya agak kuat naik ke Gunung Libanon. Orang Arab kalau bilang Libanon itu Lubnan, gitu apa? Lubnan. Kalau orang Arab nggak bilang Libanon tapi apa? Lubnan. Karena orang Arab ora iso pepet, le iku ora iso. Bahasa Arab le harokat le ora ono. Sing ono iku a i u. Mulane cara wong Arab krungu bahasa Indonesia gampang. Muhammad mem do mahmu, ora ono mem kok mu. Mulane sampeyan nang ngaji kudus ku kasus. Tahlilan ku cara ora model wong Quran kan la ilaha. Lam fathah la iku ora ono. Sing ono lam fathah la. Lah akhire cempreng la ilaha. Umat e ra gelem mergo ora seru. Lam kok fathah la iku yo ora ono niku. Sing ono lam la berarti la ilaha illallah. Tunggal Allah alif fathah a berarti Allah. Tapi sing marem iku Allah. Marem-marem. Lah aku melok goblok kan akhirnya aku nak ngarep wong akeh ya la ilaha illallah. Wah wis kandha pangeran Gusti ini jelas kudu model goblok ya. Akhirnya aku aslinya yo ngerti nak lam fathah la mem dhammah mu. Ayo jajal kene amune. Nabi sapa kan? Muhammad. Mem dhammah mu ya ora. Sing bener mu. Mem dhammah mu berarti Muhammad. Aneh gak kan? Oh, cak kriting mesti muni mu. Kulon nate polling, ini kisah nyata nate polling. Tahlilan dipimpin Kiai Kudus, tak takoki sing desa tok. Piye mantep ora? Kurang mantep. Mesti perkara ndak. Tapi nak sing fanatik Kudus gak seneng ana tahlilan ndak. Piye makroje lam fathah la iku ora. Lam ya fathah, la mim dhammah mu alif fathah a berarti Allah. Ayo, apa kan? Allah. Allah. Oh. Mau kunjung lata ke Fuad. Allah. Tapi seru tuh kan? Allah. Ya seru Allah lah iya. Ada serempet itu. Lalu nanti di debat yang gifat. Yuk ada sing fanatik. Wong alim tapi rapati cocok be ilmu qiraah. Wis ra cocok. Wong iku salah ora wong alim. Wong alim tenan. Mbok dukung wong dekne ra seneng ilmu qiraah, maksudnya ra cocok. Tapi ya roh. Uga gelem dalem tenan. Kon maca lasta alaihim bi musaidirin Muhammad tetep bisin. Karena di bahasa Arab di kamus itu ndak ada saytara bis. Sing manane saytara kekuasaan itu bisin. Karena bahasa Arab bisot itu tidak ada. Saytara yusaitiru. Saytara itu maknanya kekuasaan itu bisin. Lasta alaihim bimusaitir bimusallid. Tapi secara riwayat kita bacanya pakai sot. Dan riwayat kita semuanya pakai sot. Riwayat kita loh, mesti kira atau Asim riwayat Hafiz. Tapi Imam Asim wong alim ngerti nak bahasa Arab sot ora. Mulane ditulis sot kadang dikai sin, nak sing ditulis sin dikai sot. Dadi Imam Asim ki wong piye karepe. Dadi dia tahu betul misalnya gini, sama tak bedheki. Sing maknane jembaro rezeki bahasa Arab bahasa to bisin kan. Ya besutu. Besi.
Saiki ana ayat wallahu yaqbidu web. Tulisannya sot, tapi dikei sin. Imam Asy'ari ngerti bahasa Arab sot itu maknanya jebar ora ono. Tapi dia ada krungu riwayat iku sot, akhirnya ditulis sot dikei dasin. Piye gitu. Akhirnya wallahu yaqbidu tulisannya bisot macane. Dadi ono wong alim sing maunya iku apa? Mesti nak milih sih saya tulis apa? Mergo nak mbok golek ning kamus, bak soto ora ono. Bak soto ora ono, sing ono iku bak sinto. Wis wono ulama itu karena dia orang alim pede wae. Dia ngarang kitab qiraah. Karena dia ada ahli qiraah, ditentang lagi oleh ahli qiraah. Dan saya punya kitabnya saya sama punya. Sing ngenyek ambek sing dukung, ambek sing bingung aku duwe. Ada kalau ning pede. Wes mulane ning ndi pede ilmuku wis duwe kabeh, ilmu bingung, ilmu gak bingung. Jadi bingung kadang penting. Piye-piye manusa iku pantese yo. Lah kula ngaji hikam nak dalu nak badhe munajat ya Bu. Niki kita hadis kene. Kita iki kudu guyu tapi kadang ya seneng. Hikam nak munajat ngene kan, iso mbok praktekno. Tapi kowe kudu makome kaya aku sih. Keren maksudnya. Ilahi. Kaifa astadillu wa antal mu'is wa kaifa astaizu wa antal mudhir. Cara teori ilmu hakikat, sifatnya Allah itu pasti wujud fi madzahiri ayati atau madzahirul kaun. Saiki Allah ngendikan Ar-Razzaq, aku zat sing maringi rezeki. Sultanul Auliya Syabul Qadir untuk rezeki, maling untuk rezeki. Wong sing sugih kaya Abu Rizal Bakri ya mangan 2 piring 3 piring, Ruhin ya mangan 3 piring padha. Allah iku zat sing wa annahu adhaka wa abka. Sing ketua partai iso guyu kita ora di sapa-sapa ya. Mergo nek Allah mensifati dirinya pasti sifat itu mewujud di hambanya. Wong piye-piye titahe Allah mesti nyata, mesti saiki Allah zat sing maringi guyu. Apa ana syarat sing iso guyu kudu sing duwe dhuwit, kudu sing ketua partai kan ndak siapa saja mesti iso. Nggih mboten? Wa abkalan Allah zat sing maringi wong iku nangis. Ketua partai iso nangis. Calon wakil gubernur semeh calon leret to iso nangis. Ayo. Mergo sifate Allah mesti wujud. Nak Allah di sifat adhaka berarti kawulane mesti iso guyu. Nak Allah di sifat abka iso nangis no kawulane iso. Saiki Allah di sifat al-mu'izzu zat sing mulyano. Sapa wae iso mulya. Kadang presiden ora anake presiden. Anake presiden anak buahe wong sing ora tau anake presiden. Mulane terus sikam mulai ndonga Gusti, kula kok ngrasa ino piye wong jenengan di sifat al-mu'izzu zat sing mahrai mesti kula yo ana mulyane. Piye-piye sifate jenengan mulyano. Mosok sifate jenengan mulyano ora tembus teng kula, mesti kula yo mulya. Mulane wong aku mulya yo oleh wong apa al-mu'iz mesti kowe iku yo mulya wong Allah sing mulyano. Terus hikam balen, tapi wa kaifa astaizu wa antal mudhil. Kula kok ngrasa mulya piye jenengan yo di sifat al-mudhil yang menghinakan, mesti kula yo ana inane. Ngono iku suwengi ngomong ngono terus. Ilahi kaifa astadillu wa antal mu'is wa kaifa astaizu wa antal mudhil. Terus nak nyili eling awake elek ngene Pak Budi. Ya Rabbi bi mayaliku bilumi tapi wa minka mayaliku bi kaum. Ampun Gusti entekno le nyalahno kula. Nyalahno jenengan teng kula. Jen kula layak disalahno. Tapi wa minka mayaliku bi karomika. Tapi sifatnya jenengan piye akramul akramin. Jadi pun kula inallah jen kula menungso ina ra lah. Tapi jenengan di sifat akram. Sifat mulyakno wong, sifat apian. Mosok apiane jenengan radok kula. Dadi ana kata-kata bi mayaliku bilumi wa minka mayaliku bi karomika. Wong suwengi. Nak maca wong parate pangeran. Ya emang seperti itu. Mana kalau nunggu setengah apal baik hikam. Misalnya ngedikan lagi gini. Ya Rabbi, kullama akhrosoni lumi antokoni karomuka. Ya Allah, setiap saya mau berdoa ini dibungkam oleh sifat-sifat buruk saya. Orang pantas kalau matur jenengan dosa kula niku kathah. Salah kula kathah cangkeman njaluk jenengan. Ini akhrosani lumi. Saya ini dibisukan, gak kuweco cara wong Jawa iku gak kelafat. Gak keucap, apa matur jenengan gak keucap wong dosa kula. Tapi antokoni karo muka. Tapi nek eling jenengan wapian, terus ora kakean neliti, ora ruwet.
pun matur mawon. Jadi ulama akhrosani lukmi antokoni karom. Jadi itu semua ulama pasti begitu. Misalnya, mana kalau tak kenang masalah ini Mbah Nafek putrane Badil. 3 tahun sebelum wafat kan beliau sering tiap akhir sarah di sana itu yang diken ngisi kulo. Pertama saya tidak mau ya sungkan, tapi ya sungkan karena Mbak Dola itu gurunya bapak saya dan pernah mbah sama saya. Jadi ibu saya itu keluarga kajen, bapak saya santri kajen. Jadi saya itu kertu mati kalau sama kajen itu, kajen asem itu sarang karuan karena mulai kecil saya di sarang. Terus Mbak Nafek itu cerita, dulu ngaji Baziber. Ini penting saya utarakan ke jenengan. Dulu ngaji Baziber, karena dia putra kiai, dia wis iso ngaji, sama Mbak Mun disuruh ngajar. Mbak Mun itu masih muda disuruh ngajar. Singkat cerita beliau tidak mau terus pulang nemuin kiai sepuh lah dikata. Lucu kan wasiat itu. Kenapa kayak kon mulang ra gelem? Ngene iku, wedi salah. Kiai ini sing ngamuk lucu. Lah ki ada wedi salah koyo nabi, biasa wae ora nabi salah. Kadang wani mulangi mergo mulangi ora usah wedi salah. Lah kok ada wedi salah koyo nabi nek salah ra pantes. Wong ora nabi salah Allah. Mulang. Berarti kadang orang sopan itu justru karena keangkuhan. Wong mau mulang wedi salah iku sapa nek wedi. Misalnya ana wong semaanmu aku rapat lelas wis roh kabeh. Mulane misalnya kula nu nate ditamu. Ya dene kula niku Gus. Nggih khotib nggih macam-macam. Nek kula niku salah kula kathah. Salah mau apa terus cerita salah kula ngene. Terus maksudem kondaku piye? Ben jenengan ngertos. Kowe ku wong sombong. Kaya salam tangga ora roh nganti wong rohe ngenteni mbok rohno. Wis roh kabeh aku. Lagi sadar. Lu justru kowe nerangno salahmu berarti kowe sombong. Kaya salam iku wong liya rohe ngenteni mbok kandhani, padahal wis jelas anggere wong. Saiki bodohmu kan anggere wong roh, ada kondo kula ni bodoh ke foto kitab ra iso. Lu anggere wong wis roh kok terangno. Kaya wong roh ngenteni mbok kandhani. Sombong darane. Mane bar ngaji iki sampe mulang-mulang wis salah lah tenang. Engko ora do bubar dhewe santri. Tapi yang jelas ingin ideal tuh keangkuhan, ingin ideal itu. Mulane ada bar salat nangis, di salat kula ora ditampa. Mana ada salat kita ditampa mergo kita bener, kita ditampa salate mergo fadhole. Mulane kulama akhrosoni lukmi antokoni karom. Setiap saya terbisukan oleh kesalahan-kesalahan saya, nanti saya berani matur malih teng jenengan Gusti muga antokoni karom. Antoko ngucapno ning sun apa karomuka sifat lomane jenengan. Ane sampean kudu yakin mulya wis mau. Tapi ya yakin. Lah terus piye Gusti? Ora piye-piye biasa wae. Nyatane mulya ya tahu, ana wong nyucup kowe ya tahu, miso ya tahu. Berarti sukses, napa? Nah, kiai kan yo ngono, sing muji yo akeh, sing mencibir yo. Omne kok Gus Dur, sendarani wali wae, sendarani bid'ah yo. Wah, wis tenang ae to ngono, enggak masalah. Anak gue kan, malah sing darani kan gak jelas. Sing darani bingung. Darani rawali kok melarat, ciri khasnya wali melarat tuh. Darani wali kok rokokan, rokok pengiran dikebuli. Lalu jeeling. Dulu di daerah sini itu ada wali terkenal. Jare wong akeh wali, tapi rokokan. Jare kia wong alim ora percaya wali. Aku ora percaya Gus Nadine wali. Anak sendekne rokokan Gus, pengiran kok dikebuli. Jare sing penggemar wali sing rokok. Allah laisa bimakanin. Allah ora ning tempat. Maksud berarti ra kena kebulane kiai. Repot. Padha wong alime wis repot ora cocok wis bulet. Lho itu masyhur. Mulane wong ngaji ben roh cara berpikir ulama. Mulane hikam itu kitabnya diakhiri dengan munajat. Ilahi kaifa astadillu wa antal mu'is. Bagaimana saya merasa hina toh jenengan punya sifat al-mu'is yang memuliakan. Tentu sifatnya Allah tumus atau tumeka ning kawula. Misalnya Allah punya sifat rozak, wong idiot yo mangan, wong nganggur yo mangan, bahkan wong lumpuh sing gak bekerja nggih. Wong lumpuh wis dadi rumah tani keluarga ya iso guyu. Wis ana wae dalane iso guyu.
Ana wong sing nyayangi nggodha iso kuwi. Mergo Allah disifat adhaka membuat orang itu bisa tertawa. Mesti ya tumeka ning kawulane senajan to dalam keadaan apa? Allah ya sifat abeka, nangisno. Ana wong wis bupati wis mulya iso wae ditangisno pengen. Kowe kene ngene ya. Mergo angger sifate Allah mesti tumeka ning kawulane. Lah saiki Allah disifat al-mu'izz, pasti kita mendapatkan izzah. Tapi Allah itu sifat al-mudzil, berarti kita pun pasti ngalami zil. Lah ono kiai alim kadang utang wong, sing bodoh sing utangi. Lah yo ino. Tapi pangeran kersane ngono. Ape opo kowe? Yo sing rido ae. Ana wong alim, metu kiai gedhe. Seneng wong ayu anek wong biasa yo ino. Tapi pangeran gawe ning ngono yo keben. Cek ngono kadang ra gelem yo. Ya ora masalah, pangeran disifat al. Cari Sufyan Ats-Tsauri lucu takoki. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Kaifa taqulu fi qouli ta'ala wa khuliqal insanu. Lha iku contone koyo wong ngalim to kiai, roh wong wedok zina rawani, seneng ora kesampeyan terus bingung tok. Dhaif. Iku apes iku ya apes. Jadi enteng oleh jawab ora dhaif. Dhaif. Tapi kena wis ridho be Allah dhaif mbok nikmati. Alhamdulillah barokah kula dhaif ora kumo luhur. Akhire ngiyai stabil mergo ngrasa dhaif. Lah misale kumo luhur malah rusak umate. Mane sifat dhaif yo nikmati, sifat bodho yo nikmati, pokoke sifat dillah kabeh iku madzahiru asma'i. Kabeh iku zuhure asma'i Allah ning kawula. Mane wong ku ngaji tasawuf ben ngerti nek Allah wis duwe sifat mesti di madzahir diwujudno ning gone athar. Athar nggih napa mah? Mane napa kitab hikam itu kitab yang paling percaya itu. Misalnya beliau ngendikan istadalla nenggone sifate ngangge athare. Berhubung ana bumi, ana manusa berarti ana sing gawe. Nah iso gawe berarti nunjukno kudro. Lah kudro iku sifat, ora mungkin sifat kok berdiri sendiri. Nek jenenge sifat mesti nempel. Nah, berarti Allah iku Jadi istadalla bi atharihi ala ausofi wa ala ausofi ini terus itla yakumul wasfu bi nafsi karena sifat itu enggak mungkin berdiri sendiri. Jadi nganti kowe iso guyu, nganti kowe iso wujud mergo ana sing gawe. Sing gawe nganti iso gawe bumi berarti di sifat kudroh. Kudroh karena keceluk sifat enggak bisa berdiri sendiri, pasti nemplek zat. Nah, terus kabeh ulama mari kita Allah iku zat. Mengko nek ra darani zat, engko ora iso duwe sifat. Lah klirune wong Kristen, wong-wong Nasrani, iku darani Tuhan iku logos. Mulane darani logika, patologi, apa ilmu antropologi, log itu logos. Logos itu pemikiran. Lah wong-wong Yunani iku darani Tuhan itu logos. Logos iku arot. Arot iku pokoke ngono. Berarti nyane yo goblok, ora iso nerangno pokoke ngono. Nah, filosofi Yunani ini mengilhami orang-orang ketika memitoskan Isa. Berhubung sifatnya Allah sing logos iki bergentayangan rantuk enggon. Terus golek enggon sing pantes. Digoleki sing paling pantes iku Isa. Terus dianggap logos iki manggon ning Isa. Nah, mulane kekeliruan pertama nganti ana manusa iku darani pangeran, kok darani Allah iku sifat. Yo lucu wong sifat kok gak nemplek. Jadi aneh, wong sifat kok berdiri sendiri. Wong darane ruhin kiri, itu kan mergo ana wonge, lagi di sifat kiri. Ora kok kiri sik. Ora ana wong, iki kiri. Dadi ra iso anggere jenenge sifat, kaya HP iki ireng. Ya kudu ana HP, nek cucuk muni ireng HP lho terus HP-ne ning ndi? Kudu ana. Zah. Akhirnya pangeran koyo arot. Nah, kalau ada kitab filsafat, itu nak darani pangeran aklul awal, terus darani aplikasi ini aklul sani. Akal logos logika. Akhirnya darani manggon Isa. Bulat akhirnya lakot kafara ladina qalu innallaha huwal masih ibnu Maryam. Yo hakikate pangeran wis nemplek ning Isa. Ana sing ora iso pangeran yo pangeran Isa yo Isa. Wis nak ngono yo innallaha salisu bingung. Sebarang bingung, no terus suwe-suwe agama Nasrani ku agama rasa. Agama rasa iku ora nganggo akal tapi nganggo rasa. Pokoke pantese pangeran iku ya nemplek Yesus.
Pangeran gojlok nganggo akal, mulane wong kudu nganggo akal aja nganggo rasa tok. Ane pangeran gojlok ku sampe ngene. Wong Kristen niku wani nyeritakno nak pangeran duwe anak, tapi ra wani nyeritakno kelone kapan. Mulane pangeran cerita anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibah. Sahibah kancawe. Lalu jadi geger. Kalau Tuhan punya anak, bedanya siapa? Lalu jadi geger. Tapi ini cerita. Kalau khusus ilmu tauhid itu aja nganggo rasa. Mane kayak kudu di guru-guru sing wong ora pati nganggo rasa, nganggo akal. Ya mau nggih. Dalla bi wujudi athari ala wujudi asma'i wa bi asma'ihi ala wujudi awsafi. Wa bi awsafi ala wujudi dzati itla yakumul wasfu napa dinafsi. Saiki ana asar, ana bumi, ana langit. Berarti ana asar. Asar nganti bumi detail, srengenge canggih, besar sing gawe mesti di sifat kudro. Mergo nek ora di sifat kudro gak mungkin iso gawe langit. Saiki terus wis mbok arani di sifat kudro. Nek iso ana sifat kudro berarti ana zat sing ditembelaki sifat kudro. Mergo diarani sifat itu mergo nemplek. Mergo diarani sifat itu sifat kok. Lah klirune wong Nasrani iku agama ini lahir ketika berbarengan dengan filosofi napa Yunani. Jadi kalau Plato, Sokrates ora SM di sebelum napa Masehi. Wis wong percaya logika. Lah logika dianggap alam sing ijek bergentayangan, sing buta nemplek ning zat. Termasuk pangeran iku cek golek-golek panggonan. Ya tapi yo ana sifat iku ora ana zate oleh goleki piye wong dene dhewe mok. Ayo terus. Akhirnya Kanjeng Nabi datang nerangno pangeran iku zat. Zat iku ekspresine ning bahasa Arab disebut Alladzi. Ya Alladzi iku wong utawa napa? Kalane diarani mausulul asma'il ladzi sing diarani mausul iku ya wong. Ja'al ladzi koma. Ora oleh muni ja'anil qiyam. Ya ja'a teko sapa alladzi koma. Aku ditekani wong sing ngadeg. Kowe mungkin gak muni ja'anil qiyamu. Aku roh ngadeg. Sing mbok ro ya wonge iku disifat. Lah ngadege dhewe ora ono ndi ngadege. Lah iki ora balen malih. Wes pikir nganti keriting kan pokoknya itu. Ya misalnya Ruhen ini ngadeg. Sing tak sebut ngadeg itu apa? Kan gak ono. Ya pokoknya Ruhen. Ruhen itu sifat. Terus ngadegnya itu di saja. Sing darani ngadeg itu. Ngadeg itu pokoknya ngono iku agar ngono iku jenenge. Nah malane tenggene ilmu mantek ono ngene. Iki misale 2 HP kalau terang. Iki 2 HP. Terus nak tak template iku jenenge apa? Ittisal. Terus nak tak renggangno jenenge sing wujud tenan kan zate. Sing wujud tenan 2 HP ini karena ini zat. Plek nemplek. Berarti sing wujud iku nemplek apa HP? HP. Nak nemplek mbok arani wujud di jajal nemplek cek foto. Cuma nak ngene iki jenenge nemplek. Lah arani nemplek wujud. Saya gitu. Bisa. Lah bisa iki. Ora ono, iki jenenge amrun iktibari. Dadi manusa itu butuh dijelaskan nak ngene iki jenenge nemplek, nak ngene iki jenenge bisa. Tapi nemplek mek bisa ora wujud. Sing wujud iku HP. Artine sing wujud iku mesti ngono kok ora iso. Lah sok ben nek kowe ketemu malaikat tukang audit, sok ben tes-tesanem ngono, anti ra iso neraka. Dadi ora cukup netakoki pangeran sapa Allah, Nabi Muhammad gak dites. Logikane piye? Kowe kudu iso nerangno. Pokoke riyen nate ngaji Gus, Pak. Mengke kula style malih. Makasih. Berarti kan nek kuburan go kita bawa umul apa? Barohin. Dan memang saya itu termasuk protes. Kalau boleh protes saya protes. Sebetulnya yang diajarkan mudin itu tidak lengkap. Yang diajarkan mudin itu tidak. Itu kan enak tesane marbuka manabiuka kan masih enak. Itu yang di kitab Bukhari sebetulnya ada orang ketika mati itu tanyanya malaikat kaifataku fi hadar rajul sama delok ning kitab Bukhari. Orang disuruh komentar dan Nabi enggak disebut Muhammad, dia disebut Nabi. Kaifataku fi hadar rajul. Lalu komentar Anda terhadap orang ini gimana? Terus fa'amal mukmin awil mungkin orang mukmin akan menjawab gua Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fasaddaqna wa amanna. Dia adalah Muhammad, dia datang sebagai Rasul dan dia membuktikan kalau dia Rasul. Misalnya mengajarkan dengan supaya kita sujud, kita baca tasbih. Enggak mungkin lah kalau seorang raja ngajarkan kita disuruh sujud, disuruh baca tasbih.
Mesti ndekne nabi orientasinya akhirat. Karena saya tahu orientasinya akhirat, orientasinya ilahi kalimatillah fasaddaqnahu wa aman nabi. Ya sudah, terus kata malaikat lulus. Terus ada orang munafik datang. Bagaimana komentar kamu tentang orang ini? Maksudnya orang ini Muhammad. Orang munafik. Kata orang banyak sih dia nabi. Ya saya ikut-ikutan bilang dia nabi. Wah itu perkara. Cuma Mudin itu nggak mau ngajarkan itu. Jadi yang ditalkin itu tidak lengkap. Sebetulnya masih ada. Lagi tak lengkap gitu. Maksudnya makanya awas gak mau turun be aku dusun. Jadi ini persiapan apa? Ngadepi sinten. Jadi karena yang namanya agama itu harus ada bayinat. Agama ini dibawa oleh Rasulullah, semua nabi bawa bil bayinat. Bayinat itu bukti nyata. Baik itu secara logika maupun secara kasat mata, pokoknya harus ada bukti nyata. Mulane lam yakunil ladzina kafaru min ahli kitab wal musyrikin munfaqina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Contoh gampang gini, ini kan ya, rungokno kan. Bukti nyata misalnya gini, bayinah. Wong mesti taslim, iku jenenge bayinah. Wong mesti nyerah. Misalnya tak contohno sing nyata ya. Orang Arab itu berpikiran Tuhan harus banyak. Karena urusan banyak kok Tuhannya satu, enggak keren. Kalau urusan banyak Tuhannya harus banyak. Ini klop. Sehingga ketika Rasulullah bilang Tuhan itu satu, kata mereka Muhammad itu bodoh. Tuhan kita urusan kita banyak kok Tuhannya satu, tidak cukup. Kalau urusan banyak ya Tuhannya harus banyak. Mereka mencibir aja alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. Muhammad itu menjadikan Tuhan banyak itu jadi satu. Ini inna hadza syai'un ujab, ini aneh. Napa? Aneh dalam logika mereka. Terus Nabi datang memberi penjelasan. Begini cara memberi penjelasan. Kalau kalian jadi pembantu atau jadi buruh, suka enggak punya majikan banyak? Majikan kamu yang banyak ini perintahnya beda-beda, seleranya beda-beda. Lalu karena dia majikan kamu harus nurut semua. Bisa enggak? Wah repot Muhammad. Majikan harus satu. Kalau banyak repot. Tuhan kamu itu majikan kamu. Kalau banyak repot. Ya mat sitok. Ini bayina. Orang itu pasti taslim adut munfakina hatta ta'tiyahumul. Orang kafir baik ahli kitab maupun orang musyrik, mereka selalu dengan pikirannya yang salah. Hatta ta'tiyahumul bayina, sehingga datang rasul yang memberi penjelasan yang detail. Itu siapa bayina itu? Rasulun minallah yatlu suhufam mutahharah. Maka seorang ulama di antara khasnya adalah dia bisa memberi penjelasan yang baik. Makanya mau alsak kudu nganggo jubir. Ya. Terus akhirnya Nabi diwarai Jibril juga. Selain beliau cerdas tentu ya karena Rasulullah diajari yang wahyu. Itu ning ayat daraballahu mathalar rajulan fihi syuraka umutasyakisuna wa rajulan salamal li rajul. Hal yastawiyani masalah. Terus kata Allah alhamdulillah. Terus Allah membuat satu perbandingan. Wes ngene umatem takoki. Ana wong dadi buruh atau dadi pembantu dhe majikan akeh. Ambek wong sing dadi pembantu mok majikane sitok warajulan salamal lirajul. Hal yastawiyani masalah, apa dua nasib pembantu ini sama? Yang punya majikan banyak, kecangkeman kabeh, ambek sing dhe majikan siji, perintahnya satu. Terus mereka jawab tidak sama Muhammad. Tentu kita milih yang punya majikan satu. Terus kata Allah alhamdulillah. Terus mereka iman, menerima konsep Tuhan satu. Dulu gak nerima. Lah ini bayina. Dan nanti Munkar Nakir termasuk tanya itu kan. Kada muka ngaku iman mbek Nabi Muhammad. Buktine. Terangno. Ngeten. Nggih begerian. Istirahat. Dalile kan. Senang riyen. Innawa ma'asobirin. Cuman pukul ya, no? Aku lah di persiapan akhir kan, jadi ngadepi Munkar Nakir tenang. Apa model Sidina Umar? Sidina Umar parah, takoki Munkar Nakir. Kowe ngerti aku sapa? Jabe Umar marah takok. Lah kowe ngerti aku sapa? Aku iku kancane wong paling disayang pangeran. Takono pangeran. Aku Umar, sahibu Muhammad, kekasih pangeran. Meriang malaikat. Kita. Kancane kekasih pangeran. Aku coba takoki wong iki. Konco ya semacam-macam. Mun kula tresno. Fatawakul mongko tawakal wa ya tawakalu atiqatu percaya. Percaya bima kelan apa wae indawa kang ana ing ngersane Allah.
Wal ya sulan putus asa ama sing perkara fi aidina. Iki magribe mundur kok ora maghrib. Oh ngajine kesel ora maghrib. Oh gara-gara maghrib mundur. Fatawakul mongko ditawakal wae tawakal atiqatu percaya bima kan perkara. Indah wahi ana ing kersane. Pokoke eling-eling nggih, pokoke sithik-sithik lah gadah bagian. Minimal kados sing kula terangno. Ana makhluk iku berarti ana asar, ana sing gawe. Sing gawe kudu mbok sifati kudro. Ya, nek ora disifat kudro, berarti ora iso gawe bumi. Lah nek wis sifat berarti buta. Wis, mulane kudu kok darani Allah niku napa? Ya, mulane ulama riyen sampe nek ngaji teng zaman sekolah anyarane kok mesti darani Allah iku zat sing wajib wujude. Tapi disebut napa? Zat. Kok nek ora zat ora iso ditembelai sifat. Wah akhirnya sifatnya gentayangan golek Yesus malah kasus kabeh. Wal yasulan putus asa ama sing perkara fi aidina kang ing dalem tangan-tangane manusa. Patasimu kowe utai taslim wae taslim aligiyati nurut-nurut ya amrillahi maring perintah Allah taala. Wa tarkul i'radi lan ninggal nentang atau ninggal mengo kima ing dalem perkara layu laimu kang ora maslahat apa ma. Mula amae sing ora sesuai ora maslahat. Wal maqalatu makalah asadi satu wasalasun an Luqman al-Hakim ana qala libni satune Luqman dawuh ning putrane ngene ya bunaya ru anak ingsun manane anak cilik ingsun anak tuwa iki wis ra cilik sing omongi wis tuwa tapi jenenge anak tetep dipanggil apa ya bunaya inna nasa satune manusa iku salah satu aslasen iku ana telu sangka sepertelu jadi manusa itu ada 3 unsur dari 3 bagian sulusun ta sing sepertiga iku lillah wa sulusun li nafsi wa sulusun lidud. Ada sepertiga untuk Allah, sepertiga untuk dirinya sendiri, sepertiga untuk dud itu cacing. Fa amma huwa lillah faruhu. Fa amma mana pene perkara huwa katema lillah iku kagungan Allah faruhu mongko ruhe wong. Fa huwa rajiun lillah. Rohem iku kan gak doyan sate, gak doyan bakmi. Rohem iku butuhe parek pangeran. Mulane masih wong fasik lah iku ruhe tetep tersiksa, perkarane kepengin golek pangeran. Amen dijak fasik kae. Mulane roh iku tersiksa. Lan ngendikane Nabi, wong fase kok kaya apa nak dijak dosa tetep ora seneng. Atine iku grunjalan, tapi nak dijak seneng tetep anteng. Mergo sing diarani ganjaran ku ning ati mesti napa? Anteng. Iku roh. Roh iku faruhu. Fa amma ma huwa lillah napa? Faruhu. Sekarang wa amma ma huwa li nafsi, sesuatu yang kembali ke dirinya fa amalu. Ngamali, fa wa mengko te amalu rajiun bali li nafsi arjene man. Binafi kelan manfaati wal itbal idrari lan bayan. Lah wa amama anapun te perkara gua ketimbang didudi gedhe cacing fajismu. Lah ya men mbok toto ae ujate cacing malah mbok permak kae. Fisik ku kanggo apa? Toto. Jatahe cacing. Toto ya roh iku mergo sing balik ning napa? Balik ning napa? Pangeran. Fawa monggo te jisim makul dudi ku bakal dipangan apa? Cacing. Wa maqala asabi wa salasun analien karoma wa jawra di anu anaqal salasun te barang telu yazidna iku nambah apa salas sulfidin dalem apalane. Fitini tegese mari apalan iki rungono gen telu iki mari gampang apalan. Nek wis jajal ora ya ora bakat. Wa yudhibna lan iso ngilangi apa salas al-bulghama ing bulgham. Ini balgham iki bulgham kang rata-rata guru-guru kita maca niku bulgham. Muni harokate balgham. Wa wa te bulgham sanad wong akeh kan. Iku ahadut tobai iku salah sine pira-pira watak utawa hukum alam al-arba'ati kang papat. Wa ya al-bulgham. Napa manane riya apa? Sing metu ora umbel kan sing metu kok lesan. Riya ya. Iki namanya. Hah? Riya sing kenthel lho sing koyo umbel lho. Riya iki. Wadamu lan geteh wa sauda'u lan sauda unsur hitam wa safra'u lan unsur safra. Safra'u koyo kekuningan. Barang telu iki marai nambali apal. Siji asiwa siwak wa somo lan poso wa qiraatul Qur'ani lan maca Quran. Niki ora kok berdasar afdaliyah disebut berdasar proses. Sajane nuruti afdalu maca Quran, puasa terus siwak. Tapi ini berdasar ahwal. Ahwal itu nak ape maca Quran kan siwakan. Syukur-syukur poso. Jadi niki cara nggawe urutan si final iku urutan ahwal. Saiki ditakoki, kena ibadah maca Quran sik penting di maca Quran mbek siwak. Jawab, "Kowe maca Quran siwak ku sunat ora ngono carane berpikir ora ngono." Kan nak maca Quran iku kesunatane siwak. Tapi ulama fikih yo lucu. Sampe tak warai lucune fikih, tapi lucune wong alim. Ibadah nak dzatiyah iku ora iso dikawiti mbek dzatiyah. Misale ngeten. Kullu amrin dibalin la yubtada'u fihi bi bismillah fa wa aqta. Barang nak apik iku nak ra diwacana bismillah iku aqta kurang napa?
barokah. Terus jari sarah-sarah ngene iki. Kowe ra iso protes ngene. Lah maca bismillah apik ta elek? Ya apik. Nak ngono di bismillah isih. Akhirnya ape maca bismillah. Bismillah sih. Lah akhirnya maca bismillah ya apik, bismillah sih. Nah, akhirnya ana wong adzan kok bismillah sih mergo adzan iku apik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akbar lho ya ora oleh nu jare Fathul Mu'in. Nak barang wis apik, tapi kuwarite ra usah bismillah ya ora usah bismillah. Lah kok sesuk ana wong adzan Bismillahirrahmanirrahim pe komat yo. Bismillahirrahmanirrahim ya ora ngono. Dadi meskipun kaidah iku umum tapi ngenteni ahwalul ulama. Nggih ngenteni ahwalul ulama. Karena kalau nuruti ora ahwalul ulama ya repot. Sak roh kula nak teng mriki adzan bismillah sik to. Gak usah boten lah ya perkara niku kuwarite ora usah ngono. Aja kok pepeh angger apik kudu maca bismillah. Lah berhubung bismillah barang apik. Bismillah. Ya suwe-suwe nak tahlilan Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata. Mergo maca la haula barang apik. Berarti kawitane bismillah. Yo repot kabeh. Dadi wong yo kudu mikir. Mulane teng mriki Quran iki diwaca nomor 3. Mergo ahwale iku siwakan sik lagi maca napa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin ta'ala. Wa mablaghur ridho zinatal arsy. Alhamdulillahil alamin. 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 Wa mablaghur ridho zinatal arsy.